donya kamanungsan liring eka dikamantyan lono kungas sing mawas lisang leng-leng bronto Petro nun Bagong tega karo patine tak bujung glundung jurang elablay mongko kali sing setri wau iya malah kebenerang pun kajenge nek pejatian kali jenenge niku wong tembayatan temenanan sebaya mati sebaya mukti kaya bener ngono ku ya Truk ayo aduh ane awake dhewe njur ora ana bagonge iki ayo tekate rasa cok nganggo bagong ya saiki ayo enggal padha bali swanana negara Ngamarta kowe sekarune minangka seksi yen Bagong wis mati lak bapak mboten dampiri bapakmu ora gelem tak jak sowan marang Praja Ngamarta ngarang bapak kan nek karo Bagong wis tresnane kepati-pati mongko dingerteni yen Bagong dipateni wis genah kae apese 40 dina urung mari le susah bapak kae esuk tak rum-rume esuk wong Bagong kok digetuni monggo Gus kula dherekaken iya nala garing aku ya jeneng ngandel karo ngendikane para pinisepuh kae Sri iya awake dhewe iki geglundung jurang semono kok tekan kene kok ora mati mongko aku tau geglundung saka Ngamben aku terus lara anjuk kae juk kedadian sing wis kelakon lara pirang-pirang dina jak kurang menyang nyambut gawe rak jarane ming turu yuk tak entel-entel. Kegelundung longan. Ah wing kok ngene kok. Ha. Kok malah guyu. Iki jenenge senyum pahit ngono kae. Awake dhewe bahagia. Urip wong loro ning ora ndek tangga, ayo tanggane ming karo kewan cilik-cilik, ula, tikus. Nek kowe arep mangan apa-apa, ayo mangan tikus. Men wetengmu saya mundak gedhe. Wah, awake dhewe iki nek ora oleh pangapura saka dewa payah iki. Sinarita rikala semana kekalih sanget nggenira nandhang prihatos. Awit datan wantun minggah wonten ing Ardi. Wonten salebeting jurang curi ingkang adoh marang lor adoh marang kiblat kidul. Sungkawanipun bisa nimbulaken ponang gara-gara kocapa ing Cumlor Skandha Mantara Sang Hyang Kaneka Putra. Doyong lo, ya. Mas, apa? Kok ana wong kang ngono?
Kuwi iki dewa ora sembrono. Ndodok. Aku kathokan cekake. Mas, apa? Kok ana wong kang ngono? Kuwi iki dewa ora sembrono. Ndodok. Aku kathokan cekake. Depra, wah jan. Kowe iki karaya wong sembene kon. Mlekencong warudoyong. Lho ya Bagong. Kula ngaturaken pabekti pukulun. Ya, ulun trima. Ulun tedhak ana Mercapada bakal maringi pitulungan marang jeneng kita. Lajeng maringi pitulungan kepripun awak kula niki pun genah ancik-ancik teng pucuk ngeri. Baliya teng Karang Kaburutan dincim-incim. Mang jabut mawon nyawa kula. Heeh Mas, aku jabutno sisan. Tadi ben wong loro mengko dijabut kabeh Mas. Urip ana kanane. Awak dhewe ora bakal diancam sepadha-padha. Wis ora perlu kuwatir. Kita bakal bisa mbungkar marang laku ning Angkara Murka ingkang manuksma marang Praja Ngamarta. Nanging yen kita bisa nulungi Nini Waradurpadi ingkang wedi kinandhang Cintaka ana ing Kraton Parangrejing. Yo aku lale nulungi kepripun? Aja kuwatir, ulun paringi pusaka ali-ali mustikaning bumi. Kita kepin mabur bakal bisa mabur, kepin ambles bakal bisa ambles. Lantaran iki kita bakal bisa ngrusak marang isining Angkara Murka, nentremake kanan negara kang ketaman retu. Disili apa Mas? Ali-ali. Syukur wah, syukur bejo banget Mas. Wis ditampani. Digadhekake. Digadhekke dengkulmu mlecet kuwi. Kula suwun pukul ya tampanono. Njujuga nang Gedaton Kraton Parangrejing Waradurpadi tulungono supaya uwal sangka cengkermane Prabu Kalasereng. Ali-ali ki arep ambles iso, arep mabur iso. Oh ya syukur Mas. Dadi awake dhewe iki untung, ana untunge ngono. Arep kepengin kelan nganggo kambil wis rasah menek. Ora duwe iso nyolong. Ha kok njuk go jelek kutis. Ning saka kene kudu nang Parangrejing nulungi Ndara Durpadi. Durpadi iki sapa? Garwane Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Prabu Patma. Patma. Darma Kusuma. Oh. Nenek Prabu Patma kae wong dudu Durpadi. Durtumi. Ya saya Mas. Aku yo nanti ki Mas. Aku pekewo lah nggawa kowe kuwi. Wis rasa pekewo kudune yo gendong ngene iki. Aduh wis padha karo nggawa dream. Sing tak nggo gawe bahaya iki ngono. Ora apa-apa sikilku resik. Ning ora wedi, ora cekelan sing kenceng aku mabur yo. Gatut Kaca Ndara Antarja apa nala garing Petruk
Nggih ngaturaken kedrawasan kula yen kados ngaten kawontenanipun boten kraos kula. Pusaka Klimasada dipun beta patih saking negari Parangrejeng. Nggih Gus, mongko Ndara Durpadi bareng dinehneke karo Ratu Parangrejeng. Niki lelakon pripun? Kula pitados menawi pusaka menika mangke ngantos ical negari Ngamarta padha karo kelangan pandem. Kang Mas Antarja kados pundi ditututi jaluk. Sapa nututi karo aku Gatotkaca kuwi sapa? Patih Mandanasraya. Tak jaluk pusaka Klimasada adalah bisa menang karo aku nyata digdaya botol siramu. Tandya teka mangkono para putra tuwin para senopati sedyanira harsa ngroyok marang Patih Mandanasraya. Kena dhewe panguasane pusaka Klimasada sanalika kontal ana pengawi-pengawi dawa. Kesuwen nggonku Pancakara mongko saya suwi saya akeh para senopati. Becik aku tak mlayen pancen kowe digdet tututono tekan Parangrejeng. Kang Mas Antarja kepiye Dimas? Patih Mandanasraya mlajar. Petruk nun, Patih mlayu tututi mawon tekan ngendi digoleki. Pusaka kudu saged kondur, Gus. Mandeka potol, mandeka rampung nyawamu.